pemulung mlebu nang kene iki kepiye? Heeh. Gelandangan lagi. Bo. Bo. Oh. Oh iya. Amin amin amin. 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 Mau wis telepon aku ya, Bu. Kowe iki ke, Pak. Bu, mau lek telepon aku piye, Bu? Kon golek rondo. Oh ya ora ngandel lek kon golek rondo. Aku ngerti dhewe. Apa? Rondo sing Rondo teles ya, Bu. rondo sing mleduk. Ndek pikirmu apa, Bu? Wong wedok kok brengosen. Yo piye? Pikirmu kuwi sapa? Ya kuwi sebelahmu ki kok. Wong wedok kok brengosen yang jebol busi. Ayo. Kepiye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, acarane ning nang kene nyupetke nyumpetake peli. Saru. Apa? Kok peli berubah bentuk. Saru kowe iki. Oh, ngetoke manuk. Ngetoke memutuskan burung perkutut. Get sapa? Rupi. Oh, gak Rupi. Gak Rupi ki cuwek tak cokot wingi Nan, ini. Oh alah. Kayak gile stres. Stres ditinggal bojone ngono kuwi. Ana rondo ngarepku. Kurang sajane. Tin. Oh alah ya. Oh, aku tak butuh janda. Karena janda menyakitkan. Alah. Kayane. Kayane. Wong ya doyan kok dadakan. Didep lah ya doyan, Pang. Dari celutak tenane. Ya piye? Apa? Ayo, aku manut kowe bobok. Oh, manut aku. Manut aku. Jo. Sahadat sik. Sadar. Dituntun Pi, dituntun alon-alon. Tak tutur alon-alon ngene ta, Bu. Kaya arep mati ki, Bu. Bongko. Wah, kenalan kok dikira kene iki cah geling e. Geling. Kenalke, Mas. Mbak. Loh, Asmane sinten kuwi? Syahrul kan. Oh, Alah. oh kono sarukan. Bongkreken kono. Padakno kuwi wae. Dudo ora payu. Kok tapi? Iya ora. Oh. Di pacarku mau. Bali, Pak. Di Pon duwe po. iki. Moge kowe bojo ditinggal lunga kok le. Ora iki ki bolong. Kowe iki senengane kok howu karo manukku ta? Ora, aku kira doyan. Aku batir ki geber-geber ki apa? Peli. Apa? Cahidian. Apa? Kita dilangi. Nyanyi. Ngawur. Iki bokne ketuane lho ora ngawur. Wah, iki asline Dayan mau tunggu subuh. Siap ki, sing ngurusi siap ki kok. Pasukane iki siap sik.
Bareng madang mau ibu, kelemar-kelemar ngono iki. Oh asam urat. Oh iya mau telepon aku. Engko nganu aja dipol-polke nyong asam urate ge umat. Apa? Metallica. Nah, iya. Ayo prakanca ngono apa piye? Ya kayak ngetes kebuwe kok jajal teges pura ngono. Lah yo ben dicangkem ngapa ta, Bu? Lah. Ayo prakanca ngaweruana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kesiji bisuwa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat pentak poso ana ing wulan Ramadan kaping maji lamun puasa ayo prapanca ngaweruana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kesiji bisuwa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat poso ana ing wulan Ramadan kaping lima haji lamun puasa. Wah, apik ngono. Power apa? Nek sing buri loro iki jan iya, Bu. Ya, Bu. Nek sing buri loro iki pancen iya ora tau latihan. Jajal dites, Bu. Heeh. Ya jajal nyanyi, cepet. Cepet jajal Ya, Mat, nyanyi iki Tak dites. gameli. Ayo ketek-ketek. Kok ngono. Ayo. Heli kukukuk kemari kukukuk ayo nari-nari. Heli kukukuk kemari kukukuk ayo nari-nari. Kowe kok ame lu Heli? Ayo, kowe dhewe. Dhewe. Cepet. Ana tangis kelayong-layong. Tangis wong ya bencong iki. Kok ngerti nek bencong to, Bu? Bu. Bu. Kok ngerti nek bencong? Oh, tau niliki. Iya. Lagunya apa, Bu? Bojo loro siji wae rung entek ya. Bojo loro. Aku ge bojo siji wae tinggal minggat. Aduh. Bojo loro e kepiye kae Pak Kadus? Ambuh kok iki. Sajane ana perkara apa ra ro. Ya. Pawone ra ngebul ajake. Apa? Yo, terus
wajib kain lanang wadon luru ngelmu wajib kain lanang wadon luru ngelmu ojo liran yen durung rusak bodomu ojo liran yen durung rusak bodomu Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana Kinamo sunah nulungi marang sembahyang Kinamo sunah nulungi marang sembahyang nulungi marang sembahyang mudeng yo ciak mak oke mancat kene iki ciak tukangnya kedang ciak ciak tekan sih Dabung, dabung. Kecup mak, kasih. pecah siji Pak Ade Waduh. Sengsor. Apa kuwi? Apa kuwi? Wih, kantong. Bengawan Solo Bengawan Solo ra iso isane Bengawan sore nang pinggire Bengawan tansah satya ngenteni sliramu eleng-eleng jaman desemono wis tong kapitang ketiga ayo Mas Tegar Ning pinggire Bengawan saben mung tansah kelingan saya kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing
Ya. Aduh. Dites mental karo Kang Ngopi iki. Apa ta? Sakit. Apa ta kuwi, Bu? Alah. Apa kuwi? Kok sentimen tau ini ragu, Bu? Iya, dapat-dapan. Rasanya piye, Bu? Iya, terus apa ki, Pak Monol? Wis sak-sake. Kok sak-sake ngawur we. Ini ngetarani lek ra tau melu latihan ya ngono kuwi ya sak-sake. Iya lah. Ke jam 12 kok, Bu. Sing ayem. Ya ya hondi ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sirame nyamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sirame nyamengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah kasakeco urip pirane nyalan donya kowe kuwi ora kena samaya. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sirame ngamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sirame nyamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sirame nyamengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah kasakeco urip sirane ngalam donya kowe kuwi ora kena semaya. Ya ora apa-apa. Karena wingi latihan ki ora komplit ya Pak Kadus ya. Heeh, ora apa-apa. Sekarang tanggapan dadakan yang ngene iki. Yo terus gini. Ora rasa ombo-ombo. Heeh, rada maju wah. Rada nyerah. Rada maju nih. Mak siap wis to lah. Heeh. Lempengan. Nah, Lempekan. Lempek kayak krungu iki ya bahasane Pak Kadus ini. Lempekan. Muah. Apa? jangan mingklik-mingklik. Bu, nek takoni burimu ki wis mentok gurung ngono. Pikirku. Kuwi takoni ya Jal, wani apa ora? Apa? Ah. Sing kanu lombok temu mang tahu. Ora, saiki terang-terangan. Iya, heeh. Wingi kae sing semiran ki cah ngendi? Kowe iki ora iso ki wong tampil. Wingi abang ya semirane ya. Nah saya wis dadi ireng. Lho, ada kacamata iki. iki kudu kowe. Kae Rada cilik. Cilik kok biola. Age neng anu, neng Cahaya Rimbang Tiga Kudungan. Karangan. Wah, oke. Heeh, kayak kudungan. Kudungan. Kok saiki wis ora. Kale tak kudungi. Pane cilik rada dhuwur saiki ya. Aku iki dadi wong ora cerang-cerangan. Mesake upi lho. Upi duwe yang Aku. diputus kok rabi pegatan. Aja cetak-cetake. Kowe iki
Santai. Bawah kowe iki cen rabola tenan aku. Aku yo karo aku yo ora bola. Aku piye to? Aku takon pripi, kok tak takoni wong-wong, aku sek bujang. Lek, tak samplo lho lek. Iki, Upi, ngakune iki, pi kok tak takoni, aku sek bujang ngono to. Iki, ho. Iya. Tekan kene mah menghancurkan nasibku yang indah ini. Nek aku omong muni piye? Bo, kowe kok dudu apa? Samplo. Padahal aku ora omong ngono kuwi. Kita kan sama-sama. Ya beda kok. Heeh. Oh, kamu di jalur yang salah, saya di jalur yang benar. Iya, kita kan juga sama ini. Oh, iya. Kalau ini kan celongos sekali. Aku ramong loh kuwi. Itu ceweknya dikasih lincung. Nah, Apa kuwi? telek. Jangan nyanyi. Oh, kapok itu. Pak Kadis mau muni ra tak bayar ngono kuwi. Ayo nanti mau subuh. Iya. Terus keyo wajib yo. Mafailaton, mafailaton, mafail. Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafail. Assalamualaikum minal anbiya kowe marep rono. Failaton, mafailaton, mafail. Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafail. Assalamun alaik minal ambiya ilaihi. Sing beri apa itu bro? Pancen kok embuh iki. So tak Neni, Pak. kopi kok sebelah. Neni. Sesuk disortir iki, Pak. Sortir. Ada muka, gerak. Ya. Bentar. Ya. Potek. Gue mungkin rupane api apa? Benar rupane kok Blitar kutha
tukang kendangnya mesake. Olah, ayah turun ya Pak Adus ya. Besok meneh ya, aja kapok ah. Kan kayak ketua banget rasa disawer. Ketua banget rasa disawer. Nek joglek klemar-klemer ngono. Kejane dede akeh kok. Heeh. Nek nganggo lak biasane dede akeh. Yuk, satu lagu wajib lagi, terus masuk, nggih. Ada badapan, lempengan. Jangan mingklik-mingklik ya.